L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristei fu comunicasi dinint Suriname. Tim investigasi forensik ngetarani korupsi ukuran gede ono stichting staat Sikken Fonds. Bapak Presiden Chandrika Persad Santoki serius kanggo berantas marang korupsi wis tingiat ake kanggo sukses songko tim ahli nasional lan internasional. Tim iki kerja keras kanggo mbabar ake nyekso finansial dalam SHF. Ekonomi sekontrole din songko pepantuan Kementerian Ekonomi Sesaken Ondernemerschap en Teknologiese Innovasi wis ono dino report tanggal 4 Agustus tahun 2021 wis nduweni paneliti mane ono daerah Wanika. Inspeksi ono Indira Gandhi weh mereksa rerikan pelanjan-pelanjan ono ing toko-toko daerah Wanika. Benerake marang pamoan kanggo rumah tangga ringkih. Iki nerusake LISP 2 Low Income Shelter Program. NGOs wis dikontrak marang screening songko macem-macem penjaluan kanggo bangun 150 units ono daerah Voorburg. Lisbeth Jody, Disna Granlanti Koranti. Pristei fu comunicasi dinint Suriname.